Rapi ya. Ya anu ya larang. Mun nek yo tuku nek mau medeni mau Mak. Joto. Sekali lap 5 juta loh. Sekali lap. Jadi kayak rata-ratane. Ini selawar cat lapnya nek ping 5 lho kayak gitu. Man juta ping 8. Nah, iki durung bating kok durung. Pas sidak iki jabo 200 Juta. ya. Pas sidak iki tapi durung jaminan anu lho. Iki Mas kesemen. Lokasinya Keren. ki dekore dhewe ki, dekore RNV TV. Yo dhek karep rek dhewe. Oh gak Mbak, SH dekorasi. Jelet ning kene. Apa iki? SH dekorasi. Ya benar. Irma ya. Irma, niku. Oke. Iki si Mane wis tidur. Si Mane tidur. Ya ceret. Iya, ketemu si dia. Berapa tahun? Ya, ya. Ada Mas Imam. Semangat ya. Tulis ready guys.
dibayar. Bu, ketok iya ketok. Nek Mas mlebu lho. Disinilah Trinil Indonesia. Masa emang ini. Tapi kayaknya bagus kok pecel. Gila. Ini jeruk lemak. Xiaomi ini. Xiaomi di dalam. San. Berarti terus wis gopo? Mereka ini perawatan nih. Yang gua acara-acara toh, Mbak. Nah, sekarang apa kan yang ngono. Kini, guys. Ki ngampir yang mbok ndolik benro Trinil. Ya ke taman. Karena taman. Main lho. Malah sembok mau langsung anu kita jurang anu apa kuwi? Pengawan. Pengawan kuwi. Kita nih kono. Pengawan. Ya nek toh pegawai ini. Anu berarti ki dinas pariwisata. Ya. Malah kayak tahun. Nah, begini deh. Ki enak jajan toh, sego pecel kayaknya. Wes, Persetan ya. Bisa persetan enggak? malah tak kira kono kuwi mau sembok patung gajah anu apa kek gajah tadi ini. Nah kayu iya tadi kan. Kan Gading terkenal iki nih. Ngawi iki. Ini. Gajah purba. Omahe wong kene iki ya Allah. Mantring. Lah mulai engko liwat kidule pasar Paron Minyetan itu lho Ri. Itu liwat engko nganu lho. Pokoknya apa engko golek arah Wadungan. Lho lah iya. Heeh. Kono kuwi kidule pasar Paron kuwi nyiduk nyetan terus. Kalau mantu. Ya kuwi lokasinya. Heeh. Ijab Iya lho mantu. manten. Iya mantu. Manten ijab. Lah ya iki lokasinya. Gram Lokasinya ya iki. Oh iki. Heeh. Tapi awake golek warung sik, Mas. Rono-rono golek warung sik. Kala. Lah, kala. Para sayu wis dadi. kok manten Pindah nek. Iya. Iya. Jret. Pokoke ora koyo jret. Jret berapa lokasi jret? Jret. Loh, sama Bunda. Ya Allah. Enggak ketemu. Sweet. Jret. Ketemu Kak. Ya Allah, tidak kita sama-sama. Dan yang sehat, ya Kak. Dan pakai lama dah. Sampai bunda kangen loh. Dalam? Belum ke. Ya, 1 bulan full. Puasa karena ya. Lelakimu mana lelakimu? Lelaki. Yuk, kawati ya. Aku nggak kamu musola loh kayaknya. Oh, delik banget. Ella sesongo. Ella sesongo. Loh, tanggal pira? Tahun ngarep. Ya. Selamat tang. Selamat tang. Ella selamat tang kesuwen setahun. Ada coba izin. Ya, Mbak. Lu mandi dulu. Sekarang buat siapa? Anda yang
Kita apa? Anak Pak anu. Anak Pak Pleret. Kantin. Oh. Pak kejali iso loh ya. Luluan Charlie loh ya ta. Timbang celak-celukin mau ya. ingkang sampun sanget inggih wonten ing kursi kinajang ingkang sampun sanget inggih rambut kanthi menika sampun kawis darat wonten iki kaliyan menika kawis ora laras moyo ini sawit berdiri tidak akan jijiban luhur nih. Monggo. Thank you.
Golek rame dhewe aku ora bagian nggon lho. Ayo to boyo meremuk iki lho. Ah, ayo cepet. Sik to aja. Cepet to ayo Kak. Jatahe anu sapa jenenge? Elang kok pirang piring ya. Ya, lah dadi dulang lah bojomu lah. Ya. Wis ta iki telu yo oleh lah. Iki telu yo oleh wis ta, gak apa-apa. Masih mana? Mas, monggo. Pulang kerja mampir dusun Balirjo. Wis golek ana pokoke dusun Balirjo, guys. Duh. Golek iyupan aja nih ya. Kene. Sate, Kene iki mundur ae, Mas. sapi. Ini pas tengah iki ya. Oh, neng si om ya. Apa-apa, kuwi parkire mundur ae. Lho. Mbak demen ngidul apa tapi gak panas nemen. Iya. Itu lah. Cuci. Gak sah, gak apa-apa. Oh, neng si om ya, Pak eh. Mah. Uyuh lan jero kono. Oke. Dusun Balirjo. Lah wong puter lore kono mangsa. Keratan nombok ya. Kilatare wong ki iso. Oke guys, pulang kerja mampir sate sapi Serman. Kasreman Balirjo. Yo, Iya, Balirjo. Balirjo bersama Mbak Doli yang sehari double berapa podcast. Jangan pakai ramum. Dusun Balirjo, Desa Kasreman. Nek ka Dusun Balirjo Grobo, Grobo. Tidak buka cabang. Sering. Satenya di dalam rumah. Satenya mantap. Ini sate apa ini? Sate sapi. Ini sapi ya guys, bukan kambing. Daster. Mantap. Sesame kan. Kuahnya ya sapi kan? Kuahnya sapi. Beli sapi. Terus sate sapi itu ini kambing itu kan. Iya, Mbak. Gak darah tinggi kengko guys. Sapi mah kok. Oke guys, kita makan. Kuahnya sendiri, satunya sendiri.
Apa? Lumayan. Buat di Semalang. Pak. Nggak usah mungkin tak sedani dia kini kiluri. Jadi pengen ini kan dari itu. Apa? Ah, Tak guys, tak ting. Bodoli pas bungkus. Ya, sering. Sirup para itu. Bisa menghubungi nomor yang sudah tertera guys. Sate kulit sapi. Kok liwat dito kayak kok neter kan. Kulit sapi. Hah? Iya sih mang ning siko nak. Lanjut perjalanan. Kita menuju desa Diki Sidoarjo ya. Di sana apa lagi? Dengir. Ngene mae. Golek kresekan. Gila guys, golek kresekan. Aja metu sik, bayari sesuk Lho, tiwas aku ngenteni jenenge sumsum. Lah iki sik arep mepe glepunge. Kilo aku sing ngejak kari. Ayo ora apa-apa lah koyo. Sing ngejak kari kilo. Ya ani jeda njupuki mibuan. Assalamualaikum. Sama. Alhamdulillah lancar ya. Amin. Gak iso nunggoni wong salahe dadak oleh ngomong yo. Yo ceritane iki. Yo kabeh Ya rasa repot-repot. gak repot. Ayo wis muat. Sing tambahan ini. Ngawi. Cereng. Sing kok Malang apa jajan sing kok Malang? Jajane rahasia kok. Ya. Sik rahasia. Engke gak kerja temen iki. Kak. Mbak Kani melodesi ketoke. Iki mau ning aku buweteng.